kapuk kapas digawe bantal kinarya teturon ana ing dipan wingi ora ana alalabi halal parurajang gelar kebiar sawalan ayo cok
rupa ijo kembange nangka dadi babala dinggo rujaan sing gumregah anggelar beksa nglestarekake kabudayaan. Ayo cok. Hey, hey, hey. Ya, ya, ya. Oh. Ekspresi bocah-bocah bawah cili-cili kau sudah brengosen ya. Ah tipis-tipis kata Pak Awang. Para pamirsa ingkang sutresna salajengipun kasambet pasugatan ingkang kaping 3 saking tasih saking kadang-kadang Turangga Muda Manunggal nuwun inggih Masal Putra ingkang mijil saking para remaja Dusun Jambon ingkang tergabung wonten ing grup kesenian TMM. Salajengipun dumateng para kadang-kadang pradangga monggo kula aturi mapan wonten papanipun lenggah piyambak-piyambak sinambi nengga siaganipun para pambeksa. Iki malah mundur. Bawilih sinambi nengga wekdal siaga kadang-kadang Masal Putra Turangga Muda Manunggal wekdal sumene kula aturaken dumateng operator.
Cek kepada rekan-rekan panitia dari pengumuman tadi, Mbok Bilih bisa diulangi. Nggih, nyuwun kawigatosanipun dumateng para pamirsa wonten salah setunggal penonton ingkang kecalan dompet atas nama Aziz Zunawari ingkang beralamat wonten ing Dusun Tengon ingkang isinipun dokumen KTP, STNK, SIM lan ATM. Nyuwun pambiyantu panjenengan sedaya. Mbok Bilih wonten ingkang